Wong wedok asu ya terakhir ku. Iya ki yo. Lah pamite senam dole izin senam kok yo. Lah kok yen ora mulih lah wong lanang yo banyu kaya uyah asu. Gek ora ndang gege piye apa to apa ngono wong lanang ki yo mulih kok sangkasan Iki untuk beras lho Jon aku. Kowe ki yo. Untuk beras 5 kilo. Nang beras yo aku wis kurang blawa panenan ding yo rong tek tas gurah wong wedok lah yo senam ki yo ndak mulih Karo ndoke sekilo. Aja kok engke. Beras. Wong wedok iki tenan wong wedok asu. Wong tangga saiki nang gawe jare matane pitik kupinge budet. Ah yo jenenge wong saiki. Iya kan ora gelem ning nang tujuan yo. Duh, sing apik-apik ngaku rewang. Jenenge wong. Kuwi ngomong apa, Ndun? Mbok iki nang lambene yo turun. Ngene gaweane celuk-celuk giliran kancane. Wong lanang kon isa-isa kaya ngene ya. Nun saisa ke sabun yo entek ra ono ndi bayaran yo diwehi. Beras yo entek. Beras barang. Beras barang apa? Minyak entek. Wong lanang mereka sangat-sangat yo karep karep gablak malah yo renes Jepang. Malah sibuk terus senam kok lah yo tepi. Iya. Bojomu yo melu ta? Lah melu lah si brokong iki yo medan itu. Aku ki yo jane yo ora apa-apa ning yo nek wajibe ya ulah-ulah yo ulah. Barang dengah, brambang-brambang itu tukane kok mundak yo tak tukokne yo. Bojoku yo gemo. Yo